Wis. Cih, juga siang sedikit apa? Jonggrang panyuwunmu tak turun. Ya, Wahyu Manggala. bojo aku. Ra dituruti to? Terus ngomah ae kowe ra. Ra sanggup?
Lah ngene iki ya sing tak senengi ya ngene iki. Biru-biru ya. Sing mare mripatku. Aku mayan tok biar- abung-abung malah lho. Apa? Iku abung-abung ayahnya Lola. Ayah Lola tekan kene. Nggih. Nggih. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rada kelerek iki ya Mbak Lerek Irin nggih. sithik. Nggih sugeng pepanggihan nggih Bapak Ibu nggih kalih kula sak kanca menika Romo saking Wahyu Manggala. Nggih. Aku percaya masyarakat Sundri kene wis tepang kok nggih. Nggih. Wis kaya dulure dhewe. Heeh. Alhamdulillah bola-bali sowan wonten Tegal Dawa, Suntri, Suntri. Doan. Heeh. Pokoke ya mak saubak tok iki tekan nggih. ngene wae. Niki khusus hari ini tinimbalan Nggih. panjenenganipun Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Bapak Kawi. Pak Kawi duwe gawe le. Nggih. Pak Wi. Pak. Oh, mriko. Ape pesen aku? Pesen apa? Mie ayam. Mie ayam Mas, santai ae. Enggak eno mie ayam ra ya Pak Wi ya. Yo ora no sibuk iki. Nggih dalam rangka acara Tasyaklan Walimatul Hitan nggih. Nggih Adik Raka. Dik Raka. Halo Dik Raka. Dik Raka, Pundi Dik Raka nggih? katokan pora. Nek wis mari yo katokan iki. Lah engko nek dibacutke kan ra katokan. Eh. Dik Raka nggih, wis sembuh apa dereng nggih Mbak Iin nggih? Duka nggih pun Selamat sembuh, Bu. menikmati bentuk yang baru. Oh. Mugi-mugi tambah pinter sekolahnya, Amin. pinter ngajinya tambah soleh, tansah ngabekti marang dawe wong tuanya kekalih. Nggih. Apa yang dicita-citakan di Raka, muga-muga tersemogakan, Amin. tercapai. Muga-muga rezekine Pak Kawi sak keluarga pinaringan berkah barokah, Amin, amin. usahane lancar terus, Nggih. dagangane laris manis. Lah Amin. ngono ta disuwun nggih, Nggih. pinaringan adem ayam sak bibare nimbali Wahyu Manggala rezekine ora kok lokak ning saya kebak. Amin amin. Tamu undangan yang kasamo rawuh ugi sugeng siang sedaya kemawon nggih Bapak Ibu Nggih. Sugeng mirsani Wahyu Manggala menika nggih gebyare Wahyu Manggala. Aku percaya wong kene wis walah kae lho Wahyu Manggala. Just tenan. Muga-muga saged njalin silaturahmi kalih masyarakat Sundri nggih. Sundri. Ayo cas libur nggih. Nggih. Mergo kewajibannya pancen nglipur sedaya tamu undangan Ah. yang punya gawe khusus. Dek Raka bila ingin request lagu semonggo lho nggih. Dik Raka, Ngapa Pak Kawi badhe ngersake tembang Bu monggo. Bu Sri Rahayu monggo. Bu Sri tansah rahayu terus ya, Cik. Ano. Apa meneh gandeng karo Pak Kawi. Wah, nggih. Ya. Permintaannya banyak sekali nggih, nggih. mau saking ayahnya Lola ngersake gelo. Niki sami ayang-ayang kembar niki aku suweneng po. Nganu saka dulurku saudaraku Saudara-saudara. yang jauh di sana di luar negeri Oh nggih. nggih. Iya, Mbak Zubaidah sunane wonten Tombo kangen. Karo Sonia engko sing nembang Mas Edi. Mas Edi. Iki sing diaturi sing endi dhisik ya Pak Ali Sukron. Sunanya menunggu juga. Menunggu oke. Mbak Kakung, Mbak Ngasri, apa mang gelang alit ya? Gelang Gelang alit. alit. Nggih. Single katurang wonten Tombo kangen nggih Mas Ari nggih. Nggih. Kangen-kangenan kali masyarakat Suntri. Nah, Tombo kangen. Tombo kangen. Kangenmu Mas. karo kangenku ayo ditokno Mas. Wis ketemu bendina ngono kok. Ketemu neng ya piye ya jenenge panggonan iki kadang sok awar ya sok ora ngono Oh lho ngono Dek. iya. Engko nanti Mbak Ika ya boleh ikut nyanyi juga lah ya. Harus dong. Mumpung iki masih sedereke Mbak Ika juga masih. Nggih. Masih engko melu nyanyi-nyanyi karo Mbak Ika duet ya ora Duit apa-apa. ngono wah jos tenan. Mumpung streaming bareng RH. RHST. Semangga. Tambah kangen Mas. Wah, gimana ya RHST juga pengen lagi. Mas Batin.
Saudara yang lagi di jauh sana. Yang di luar negeri. Ya, yang di Taiwan, geng aku wedi nek kleru ngono. Oleh muni Thailand kok nek beda soalnya Mbak Zubaida iki di Taiwan sayang. Oh iya. Wih. Apanya kok mengingisnya? Pak Tresna Berdaya. Mas Rali Sukron, surga di balik dosa, ya. Pokoknya dengannya semoga Mbak Zubaida dalam keadaan sehat, amin. lancar rezeki panjang umur dan bali nang Indonesia. Anaknya jare wis sunat, muga-muga ndang nanggap wahyu mangga. Amin. Ayo dinanti permintaannya nggih. Banyak sekali wah. Apa iki? Sarung jagung. Iya. Mas.
Asunane wonten gelang alit rumiyin nggih saking Mbak Nasrin Doloka rombongan-rombongan simbah-simbahku saking Dolongan sugeng sonten sedaya nggih Mbah. Nggih, Yang saking Gunem nggih sugeng sonten, Pak Tre saking Rembagota malah kathah sanget nggih. Mangga ya, cus. Ayo Mas Udin, tanjakna Mas Udin. Ya. Hey, ha, Ayo sendiri. hey, ha, Hati-hati nak jemput. hey, ha, hey, ha. Ha, hey, Wis kalaku hey, semene ha. lawase. Isane areku kedane. Hey, Senimbengi Bolariko ha, ha. Sekaraya ana besi Hey. So, hey, ha, hey, Ya, ya. Hey, hey.
Nyapa kayak wong kanyeben ae. Ancen kademen aku. Watis tapi keringetan ya. Iya iya, atisnya rada keringetan. Ah. Tamu kan lagi erong lagu hari sekeringan Iya, nggih. nggih. Sunan saking Mbak Asri sampun katuran gelang alit. Nggih. Niki tamune Pak Kawi walah kata sanget banyu mili Mbak Iin. Alhamdulillah nggih. Ingkang nembeke rawuh sugeng siang sedaya nggih Bapak Ibu tamu undangan Nggih. nggih. Katuran lenggahan monggo langsung Ah. mawon dicari tempat duduke sing penak Ah. karo nyawang ledek-ledeke manggole sing kuning-kuning iki lho. Ya ayo ayo. Koyok kuning kaya to. koyok kembang. Oh. Koyok kembang apa ya? Kembang blimbing. Oh, kembang Nak ngono blimbing. to. Ya, permintaan berikutnya. Saking ayah nggih. Ayah. Mergo sing nyuwun ayahnya Lola. Heeh. Tembangi gelo sing nyanyi kudunya Mbak Indah Oh, Kalola. ngono. Ayah. Ayah. Iki kacam Lorenza wis teko kene ngene Iya. guys. Wis nggo radio ngono. Nah saking galwa sugeng siang nggih Nggih. ayah nggih. Nang ndi manggone ayah le. Ayah. Teng wingking. Oh, lah aku kok gak remang ya. Perkara mambung ngantuk-ngantuk iki. Mambu ngantuk tangi turu. Nggih nggih, monggo Mas ya wonten gelar langsung dikoplokke mawon cus. Ning ngendi
lho. Oh, diuntar-untar radione. Gimana jaremu rada abot. Rada abot. Takon nyetel diuntir kok rada kepenak. Rada kepenak ya. Suwun ya. Sampun nggih sunan saking Ayah Ayah Lola. Lola. Wonten kula tembangipun kula aturi sampun nggih Mbak Yuni Nggih. sing aturi Ayah. Yuk lanjut King mergo sunane ide rada akeh iki wonten Ah, ah. Sonia dulu ya Mas Ari ya. Sonia. Sonia. Iku lho. Nah, iku. Ganti- Iya jane ngono kok. Diganti Zubaida. Jane ganti Zubaida njaluke. Ayah Kawi. Nggih, Ayah Kawi. Pak. Gara-gara Ayah Lola aku ngundang Pak Kawi kok ya Ayah Kawi lah. Pak Bagong, Pak Bagong. Iya iya Pak Bagong ngono ya. Heeh, Pak Bagong ae. Ayo ngena ya ya ya. Sunane Liwong ya, Liwong. Liwong. Nggih nggih mangken kula aturi. Ya monggo. Father Bagong. Ya nek maksane ya Cinderella gak apa-apa. Sonia hanyalah dirimu yang selalu mencintaimu. Ya. Jagung manis ya. La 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 la, sa la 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 la, sa la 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 la. Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Aku mau jadi bulu matamu, terlindung dari cahaya dan debu. Aku mau jadi pemerah bibirmu yang menambah kecantikanmu. Sonia kasihku, Sonia, oh Sonia, Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Oh, Himalaya. Oh. Kalau ku punya sayap, ku bawa kau terbang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Ku buat pagar besi yang mengelilingi dirimu, agar tak seorang pun yang kan dapat menyentuh tubuhmu. Sonia, Sonia, primadona di hatiku. Sonia kasihku, aku cinta kepadamu, aku rindu kepadamu, hanya kepadamu. Aku mau jadi bulu matamu, terlindung dari cahaya dan debu. Aku mau jadi pemerah bibirmu yang menambah kecantikanmu. Sonia
kasihku Sonia, oh Sonia, Sonia kasihku. Aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Kalau kau punya sayap, ku bawa kau terbang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Ku buat pagar besi yang mengelilingi dirimu, agar tak seorang pun yang kan dapat menyentuh tubuhmu. Sonia, Sonia, primadona di hatiku. Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Aku mau jadi bulu matamu, terlindung dari cahaya dan debu. Aku mau jadi pemerah bibirmu yang menambah kecantikanmu. Sonia kasihku, Sonia, oh Sonia, Sonia kasihku. Aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. La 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 la, za la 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 la, la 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 la, za la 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 la, la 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 Biasa la, za la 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 Sikile ya, sikile ya. la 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 la, za la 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 la. Nggih. Satu dalam wonten insyaallah sampun nggih. Nggih. Sunan saking saudaraku. Saudaraku yang lagi di luar Yang di Thailand negeri. ya, dia lagu lunas nggih. Ini tembangipun kata sanget aku tak ngaturi tuan rumah dulu nggih. Saking ayah kawi, ayah nek. Kok ayah terus iku Lho lho? lah Pak Kawi iki ya wis tak anggap kaya bapakku dhewe lho. Siapa ngerti sana kepengen jajan mie ayam digratisi Pak Kawi. Nek ngono malah tak anggepe Pak aku dhewe ya. lho. Iya, undang. Pak Kawi nyuwun sangu apa? Aja kuatir karo Pak Aja Kawi. kuatir ya. Tembange liwung mak aturi insyaallah. Insyaallah disangani. Insyaallah nampani tamu akeh tos. Ya, mangga mesari liwung. Alah sempol ae, sempol konoan kok seneng mok emut ae ku gene. Jajal go sempol liyane. Wong kok iso, aja ngono go. Mas Hari nek maem ki aja diganggu nek kesel. Iya ya ora. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Ya ya yo, ya ya yo. Sikile, sikile. Hey, ha, hey.
Jare bukan nyeti iku bongkrek. Kowe ngongkon aku. Ora, aku mau muni iku lho kowe nyanyi dingeti bongkrek terus aku muni ngono kok isa. Malah salah tingkah. Lah yo. Ya. Sabtu pagi boleh disangoni Pak Kawi tenan. Alhamdulillah. Ngene iku sesuk gantine ya luwe-luwe lho, Mas. Jen. Pak Kawi sebanyak. Ayo saatnya ngaturi. Mbak Ika, ayo nyanyi Mbak Ika. Endi, Mang? Ayo. Sini Ayo, dong. Ya Allah pisan-pisan jek tak tahu nyanyi bareng Mbak Ika bareng. Iya, ora tahu kok ya. Nek karo Mbak Ika iki kan aku wis Wis klop, lah nek karo Mbak apa neh? Kok iso? Kecantol sithik ae kok iso. Mbak aku nek kecantol. Dah nek kecantol. Apa ya kok iso nyantol-nyantol iki? Iku paku iku. Ayo Mbak Ika, wis gombarno ae tinggal ae iku kok iso. Ayo duit karo iki lho somplak, Mbak. Alah pasrahno iku lho. Gurune tak cekeleh re. Lho, Kowe iso aku. kok iso? Aku nek preng ketoprak kampung tamu ngono ku ya. Ayo Mbak. Lagune menunggu tak berdaya anyang-anyangan niku lho iso kabeh mesti. Ayo. Sini dong. Ayo Mbak Ika, satu ae gak apa-apa nek. Rarenya jelagi rono lho. Lah, Menunggu tak berdaya. apa ayang-ayang oh tak berdaya. Tak berdaya Mas Ari. Ya lho Mike. Tak Mriki berdaya Mbak. dulu nggih. Sini dong. Oh, gene lah Mas kok iso. Ben nyanyi bareng bojomu bareng aku. Iya sik. Mriki Mbak, masa aku anjlok rono gak iso munggah neh. Engko bengi aku tak duwe karo bojoku ngene jare. Tak jloki lho. Kemanyeke.
rada gagek. So kecantol ya bengok-bengok. Iya iya ora apa-apa wis. Ape nomor dadi ora apa-apa. Penting nyanyi ngono, tak berdaya. Iya, dak ngono. Gratis loh ya. Insyaallah. Aku ning kono wae ya. Lah nging ngono kok nek cedhake ku lho kontrol kok nging. Mosok yo nek dhuwur ning isor yo sakno. Gak apa-apa wis gak biasane nang dhuwur kok iso. Luar dari biasa mlebu syutingan aku isin. Alah, engko wis gampang wae nek wedi ketok nganu engko rem ini ya ham. Ben ketok cantik ngono ya. Monggo Mas. WM Radio. Pak Tris, kula aturi nggih. Wes. Sudah kehendak kami kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah bulan. Sini dong. Isena gege ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Yuk Asik lah ngono karo ngadeg karo goyang ora masalah lho. bisa. Lah biasane piye ngono? Yuk. Hey, hey, ha.
bobor to. Lah nang kene lo karo dulure dhewe kok Permintaan Mbak dari bawah kalah weton, Cih. Kok Sampun Mbak Arum terima Nggih, kasih nggih. Makasih juga nggih, Nggih, Mbak Ika monggo. nggih. Oke kalau begitu lagu iki saya akeh lo menunggu sik Mas, menunggu sik Mas. Ya. Engko liyane ya tak pikire karo menunggu.